panjenengan sampun mirsani tari happy so happy nggih sesarengan para wadyabala nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih muncule tari rampak barong Sambaya Setyakawan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo biasa suaranipun lira mbiyai ya
Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 5 maceme sampun sawanteng dalemipun Bapak Senari nggih Ibu Senari sekeluarga nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Febril Audio Sound System nggih
kagunganipun Bapak Said saking Mojok Kidul nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan sesarengan artis video syuting nggih Mas Eka Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Tari rampak bareng Samboya Setiangawan disukani gending Mama tahu tatu tatos.
Wis tau tatu nggih mriku gending ingkang angka 1 tawi gending lahir teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Eling rampak ditata maneng bali-bali nang panggonane dang diganti tari serimpi Sekar Jatilan. Yo. La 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 ha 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 ha. Yo, oh ha oh ah oh yo. Angling Darmo para rawuh panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Sambaya Setia Kawan nggih pagelaran ingkang angka 6 para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka terlahir saking keluarga besar Reog Setia Kawan nggih nglajengaken tari seripi Sekar Jatilan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani nggih medali tari seripi Sekar Jatilan kairing gending mama senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan jodoh lewat orari sing mari-mari namo jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan iye sing nyono tadi iso jodoh yo Amerika omong guyon rakawitane akhire padha welase sing mari-mari lewat orari kawitane iya kontek-kontekan iya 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 akhire
jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitate akhire padha welase jodoh temenan isun sing ngira sing nyono tade iya Cak isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitane akhire padha welase sing mari-mari sing mari-mari jodoh lewat orari lewat orari kawitane kotek-kotekan iya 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 akhire jodoh temenan isun sing ngira sing nyono tade iya Cak isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitane akhire padha welase senenge sing mari-mari sing mari-mari lewat orari lewat orari kawitane kotek-kotekan iyo iyo akhire jodoh temenan isun sing ngira sing nyono tade iya Cak isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitane akhire padha welase Srimpi Sekar Jadilan nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwih sampun sowan teng dalemipun Bapak Senari Ibu Senari sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan sing ayu-ayu rupane nyambut gawe bebarengan Febril Audio
sound system nggih kagunganipun Bapak Said, kagunganipun saking Bapak Said Mojo Kidul nggih. Sesarengan artis video syuting Mas Eko Uke, Dawan Lor Sukodono nggih. Mentali tari Srimpi Sekar Jadilan, kairing gending jodoh lewat orari. Mama, tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending mama. Kendang kempul Banyuwangi, kangen Banyuwangi. Dados yo. Oh hey, oh hey, oh aha, aha. Pirang hidup, Pirang hidup, lawase saking kau sana. iya iya, Iya wis pirang panenan, pirang panenan. Merui
Banyuwangi nggih nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari seripi Sekar Jatilan. Ayo Nduk, genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih, tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Senari Ibu Senari sekeluarga nggih saking dusun Mojo Lor Padang nggih. Mbok bilih wonten kesalahan utawi kalubutan tindak tanduk sing kurang sopan nggih saking keluarga besar Yok Setiakawan, kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun dongeng pangaksama saagung-agungipun nggih. Dan terima kasih kepada Febril Audio Sound System nggih saking Mojo Kidul kagunganipun Bapak Said. Terima kasih atas kerjasamanya nggih mulai dari siang sampai malam nggih. Dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eka Oke saking Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya nggih. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Yok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang kali BP tak kei gendingan Jawa pamit mulai tatos yo. Tanggapan mandeng oh hey ah hey ah hey ah hey ah hey ah ya ya oh Angling Darmo